ning aku mulane babu wong urip sabar songa uleng ratu kudu ikhlas lahir batin ojo nganti nemu ewo mengko dhisik adikku Kyai Rupa Keca kawan Kyai Rajamala ana dawa mapa Kakang Kencaka miji marang adimu ing kepatihan Rupa Keca ana dawa mapa Mas kowe nyedhake marang pengarepanmu aku adimu Rajamala lawan kowe Ratu Trigarta Prabu Susarma kula wonten timbalan ing ngadawu Raden Patih Kencaka miji dhumateng ing abdi ing wektu dina iki katone bakal kasembatan anggonku darbitik trikat anggonku bakal gayuh mudune Ratu Wirata saka palungguhan keprabon kok menawa iki dalan siji-sijine sing bakal ndak tindake ya kanthi anane adon-adon jago calma menungso ingkang bakal diadani ana ngalun-alun mapane ana negara Wirata menawi mekaten nandika sampun sowan wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Matsawati ya seminggu kepungkur aku wis sowan ana ing ngarsane Kakang Prabu Matsawati ya kuwi jaluk utawa nagih marang janjine Kakang Prabu Durkandana yen tok Kencaka anggone kepengin ngenekake tontonan ingkang langka ing jagat ya kuwi adu-adu jago manungsa dene jago saka Kanoman sing bakal adu ora ana liya kejaba adhiku lanang si Rajamala piye kowe sako apa sako aku saguh besok kapan adan-adan jago diliwiti den Taruna Sakara nunggu merang Kakang Prabu Durkandana anggone nyawisake jago saka kasepuhan wah menawi mekaten niki mangke calone saged ungguling jurit kula mangertos kasektenipun Raden Rajamala menika tanpa tanding bebasan Dewa Mandap nandhini kalian Rajamala kemawon badhe kasor ing yuda awit Rajamala menika mboten saged mati pianu mboten saged pecah ngono ya kena nanging ampun gunggung rumiyin ampun gendung langkung rumiyin awit tiyang gesang wonten ing Madyapada menika namung antri mati arep ampu kaya ngapa setya kaya ngapa nanging menawi Gusti Kang Karya Jagat sampun ngersaken boten esuk boten sore tertamtu badhe kelampahan pawongan kala wau badhe sirna ora kowe iki adikku iki belani sapa nek wah syukur ana Kakang Adi Didu Ratu Trigarta kula wonten timbalan
ngadawu apa sing mbok gayuh menawa panjenenganku bisa dadi ratu ning negara Wirata. Wah, kula mboten nyuwun napa-napa. Lho, ora njaluk apa-apa. Sing kula suwun namung setunggal. Apa? Putri saking negari Wirata. Putri Wirata Dewi Utari kemawon ingkang kula suwun. Sababe apa? Kula menika dereng kagungan garwa. Salaminipun kula madhep dados Narendra wonten ing Trigarta kula dereng gadah bojo pramila menawi sampeyan saged dados ratu wonten ing negari Wirata Utari kula suwun nggih. Utari kula suwun. Wedokan wae iki alak ora. Yo ben wong urip yo butuhe ngono kuwi. Kok dawangan. Kula sing praetna ngati-ati, ayo nyedaki ning babar kawat jane cinta. Yayi Ruma Kenco. Kula wonten dawuh Kakang Mas. Yayi Rajamala. Ana dawuh apa siakno sarirang dantanana awakmu. Ing wektu dina iki yen nganti ana ajoning jago saka negara Wirata siaga aja nganti mindho gawe. Ya tak tontone kaya ngapa jagone saka Praja Wirata. Ya Yesus Sarmo kula wonten dawuh tetap mapa wadyabala saka kepatian Kenca Purapawang negara Trigarta. Aja nganti keri nonton adu jago nganti ana bobol borot. Ndak pasake manusia. Jadi Trigarta. Menawi makaten sendika ngestaken dawuh. Lajeng bidal benjang menapa. Ora netan sambung Barcala Sugama budal wektu dina iki. Aja nganti laku cidra budalmu tujuane babar kawat.